Alah, oleh anak buah ya wis. Penggaweane ngger kopak, marung. Gampang nyurang-nyurung pisan. Juh, kadang entuk job akeh. Malah budal dhewe nebang. Jane lumayan iki. Cara tak arahne kan ya malah ra nemen-nemen rugiku malah penak kemalen. Ini malah sorone, lagi penak pisan iki sorone. Walah. Dalah, akhirnya ceblok. Sar apa? Apa ke? Kroto angker. Aduh, waduh. Nyelot suwi nyelot lawas megawe panggah ini, tapi yo minggu berkah golek sampah barokah. Apa ke? Wah. Waktunya sarapan CEO su-isu yo diawali harus sarapan. Ngapa manjing barang? Manjing ra manjing lho, panggah mangan. Menu ki NDG kita dancuk. Tani mangan tengah dalan nih. Iki lho omahku. Tane arepe sarapan kok. Kowe lho, Apa? segoku kutah kabeh lho. Omah dah aku. Wis kok omah, kowe nyambi kowe kondi? Kamu toh? Hah? Nek kono nebang pring gara-gara kowe iki. Nyapa aku iki? Oh, kini lo jam sarapan kok kon manjing. Nek demit don nek kono don. Wes gak mungkin. Ngomongnya jan ngomong. Aku bolak-balik kok pring-pring kono. Lah, ki pisan nyapa ployan-playon kabeh. Nek duit. Loh. Mesti nek kono nek pring-pring ya iki. Kowe iki oton. Ra ngandel, mesti ra ngandel cah iki. Aku yang bendino lat kono lho, ora enek. Jetasan aku nebang pring lho. Yo. Kene karo kendi, mbok kongkon nebang rono-rono liwat pring kono lho ora enek apa-apa. Nek ngrugo don. Hah, nangis. wis tak paranane, endi yang ngrugo tak saplukane raine. Oh, berarti ki lanang tenan. Tuh, aku tahu melok perguruan kok, Bos. Perguruan apa iki? Ilmuku ki wis di atas langit, Nek dhuwure ne. di bawah bumi. Heeh. Ilmu tuwek ya. Ya mesti, endi to nggone? Nek kono lho. Pojokan pokoknya. Wes, Iya melu nek ngarep jereh. ngarep pokok kowe. Ayo, Ora mungkin nek demit bendino lho liwat kono. Lah wis. nek pokok ngarep ya. Nek kono mudhun tenan asli aku ngetok pring. Kono lho, suarane ngono lho, kae lho. Wis. Kono lho, aku mau ngetok pring nek kono gurah suarane Mesum kok iki. ombak. Nendi? Poncotan kono lho, pokoke emang Aku ngeri sing wong-wong Gelem merinding-merinding iki lho. Oh, jereh. Jereh yo. ayo terus Don, terus ono ya belah kono. Lurus. Dan tok yo melok rene to. Lho iki nek kono. Ini lho. Ayo bareng. Kono. Lah iya, ngono jarene Isormu. kono jarene kendel. Ayo, adik neh. Ya. Titing kasih lo. Kono. Ayo dan tok iki. Sing butuh dheke. Wong kene ngewangi. Gendang dhisikno. Nyaliku gede, cuma iki lek dhewe iki aku wedi, bukane wedi demit. Aku wedi dhewe. Aku lek dhewe wedi ra nek koncone. Yo ora. Kae lho ning ngarepmu lho karek maku saja. Toh ayo kok malah mandek. Yo, Rono pisan. ayo, cuma aku iki lek dhewe wedi kok. Iri. Aku wedi sik iki.
Di to, wis to, tenang. Alon-alon. Alon-alon. Nek ndi sik to. Ngetokmu nek ndi? Kini iki lho bringit delok to. Lah kalau ambruke mau ya nek kene iki. Aku golek rosok mau liwat kono. Terus wis krungumu suara apa? Aku yang gir kene iki. Grugo to. Heeh. Grugo genah. Piye to? Ora nek suarane apa-apa iki sik dipikir secara logika lho. Iki pring yo. Ya sik suarane pring ngek. Engko pring. Nek gak ngono kewan. Aku gak butuh, Nah. Bos. Pendengaranku masih jelas, Bos. Suarane kaya apa wis? Ono? Kayak iki ya. Kaya iki ya? Lagi. Lah. Oh, iya. Mosok. Ini iki dan ayo kowe dhisik ayo ndang jarene kan. Weh gak omong nek suara demit, Omongnya Bos. wae lanang. Enggak yo ndang. Kok kowe dah. Aku lek sunat ngomong bener sunat to. kepok aku isan. Ayo dong ndang. Dan disik. Walah kok itu. Mau ngomong grugo-grugo to? Iya, bener. Sik to matamu sama kamu lho. Iki lho matamu. Walah kae to, Mbak. Aman sementara sih aman iki wis tau tenang ya. Gak masalah iki.